Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bayanu haqiqatil aqli wa aqsamuhu. Jadi belum menikah jelasaken tentang hakikate akal lan pembagiane akal. Iklam berwasira anan nasa temen setuhune manungsa iku ikhtalafu kang beda-beda sapa manungsa bihadil akli ing dalem melanggeri akal wa hakikatihi lan hakikate akal wadahli lan lali aktharuna kang akeh saking pira ulama an kauni hadal ismi saking onone arane akal iku mutlakon den ucapake ala ma'anin ing ngatasé makna mukhtalifatin kang beda-beda. Fasara mongko dadi apa akal dalika sababu ing mengkono pengucapan dadesake sebab ikhtilafihim kang beda sapa menungsa. Dadi akal iku adewe kon meruhi sesungguhnya akal iku pasti perbedaan, ada perbedaan gitu. Dadi akal iku beda-beda menungsa. Kadang akali ya tinggi ngakali, kadang akali tinggi ngapi, ikan benten. Jadi sejatinya akal itu mukhtalifatun beda-beda sehingga ini apa? Sababu ikhtilafihim dadekake sebab perbedaan. Makanya ketika akal itu kita menggunakan dengan akal dengan baik ataupun tidak baik, makanya akan bedoni. Ateges ngeten umpamane pemilihan kepala kampung ngeten nggih tetap akalnya beda-beda wae caranya begini supaya ne menang siji nggih cara iki supaya ne menang itu perbedaan. Bahkan suami istri pun kadang akalnya berbeda kan ngoten niku sing lanang pengine ngene sing wedok pengine ngono kan ngoten niku jadi kadang-kadang ndak ketemu. Itulah perbedaan akal. Makanya wal hakul kasyiful atobihi inal akla yatlaku bistiroti ala arba'ah. Al kasyifu kang kebuka li ato ikang tutup. Dadi krana akal ya iso kebuka iso ketutup. Anal akla yatlaku istiraku alal arba'ah. Akal iku iso dilampahi utawa dilakokake ing atase perkara. Akal itu dijalankan ada 4 perkara. Ngoten niku. Fal awalu utawi kang kawitan iku al wasful ladzi yufarriqul insan bisyairil bahaim. Al wasfu sifat alladzi yufarriqu kang bidoni apa al insanu menungso bihi kelawan sifat sairil bahaim sekabehane raja kaya. Nggih, nomor 1 hakikate akal pembagian akal iku mau yakni daripada sifat manusia. Nggih. Karena sifat manusia ikulah iso ngatur menungso niku melalui akal. Dadi bedakake manungsa karo kewan terus nggih. Jadi menungso iku lek diaturi Gusti Allah angel. Iku ra beda karo kewan. Lah Gusti Allah sampun dawuh teng Al-Qur'an adi mboten nyang. Kon salat nggih mboten salat. Kon apik ya mboten apik. Lah iki kan ndak enak bedone kare hayawan. Karena apa? Akal manusia itulah yang menjadi perbedaan antara manusia dengan hewan. Ketika kita baik, ya,
domongi Gusti Allah kok muanut, berarti ki hambane Gusti Allah gak diadihi ngawula ning Gusti kan ngoten niku. Lah domongi Gusti Allah mbere kele apa domongi Pak Yai ya rada wangel. Allah sing ngendikan mboten Allah. Sing pun dawuh ing dalam Quran mboten tek nyang. Apa meneh sing dawuh ustaz. Apa meneh sing dawuh bojone ra tek nyang. Nggih niku. Nah, tapi akal inilah coba kita pikir ulang sehingga akal itu bisa mempengaruhi kita, jisim kita supaya nih napa sehingga napa upayane ucapane saged api, tingkah lakune saged api itu karena akal kita berfungsi. Aja ngomong sak geleme sing penting muni. Cara bahasane canem asbun apa asal bunyi, yang penting muni. Jangan, kita punyakan akal. Ketika kita ngomong, kira-kira ki layune ning ngendi? Akal kita itu kita gunakan. Itulah fungsinya akal. Iso bedani antarane manusia dengan piro-piro kewan. Wa huwa alladzi ista'adda bil qabulil ulum linadriyati. Nah, fungsine wa huwa utawi sifat allati ista'adda bihi kang den cawis-cawisake lil qabulil ulumi dapun rimbo ilmu. Nggih. Dadi akal mau disiapne adewe untuk menerima ilmu, untuk menerima pesan. Nah, makanya menungso karo kewan kan benten nggih. Kira-kira lek sampean domongne kewan purun apa mboten? Kan mboten purun. Wong aku iki menungso kok domongne kewan, yo nesu lah kan dia sering kaya kewan, tapi kelakuane kaya kewan dia pripun malih kan ngoten niku. Nah, niki wau sing iso bedane karena punya akal ista'adda bihi, itu akal kita disiapkan untuk menerima ilmu. Dan ilmu apa? Ilmu apa mawon, ilmu sekolah, ilmu pelajaran umum apa mawon itu disiapkan untuk menerima ilmu an-nadariyati kang bangsa pengangen-angen wa tadbiri sanaatul khawfiyah wa fikriyah, termasuk nambahi perkara sing samad utawa perkara kang nyoto secara akal, nggih. Secara napa khawfiyah iku tegese sing samar, wal fikriyah sing nyoto. Nah, ilmu sing jelas an-nadriyah pengangen-angen, contohnya ilmu sing nyoto iku ilmu pelajaran-pelajaran sing ketok moto. Ateges ade belajar kados belajar kitab, belajar sholat, belajar wudhu, napa mawon itu adalah ilmu nadriyah yang ketinggal dengan mata. Nah, sedangkan ilmu khafiyah, ilmu sing samar itu ilmu yang tidak kelihatan dengan mata. Ilmu nopo sifat. Nah, sifat manusia kan sifat Allah. Kan ngoten niku. Sifatnya Allah nopo ketinggal ditinggali mata. Allah Maha Kuwasa, kuwasa kaya apa Gusti Allah kok raja-raja panggone ning ngendi? Kan mboten ketinggal. Itu adalah ilmu khafiyah, ilmu yang tidak dilihat dengan mata, jenenge ilmu khafi, ilmu sing samar niku wau. Dadi ilmu sing ketinggal an-nadriyah itu termasuk ilmu-ilmu yang dapat kita pelajari dengan tulisan ataupun dengan yang lainnya, yaitu al-fikriyati, menggunakan pikir. Ya, pikir itu akal nggih, menggunakan akal. Jadi bahasane ngopo dek iso gak aku ora iso. Aku ya kudu iso menggunakan akal. Lho kancane iso maca, aku ya kudu iso maca. Kepiye carane kudu belajar. Itulah ilmu an-nadriyah fikriyah, ilmu yang menggunakan pengangen-angen dan menggunakan pikiran. Niku wa walladzi aradahu kharsa asadul mahasi haitsu qala bil aqli annahu idrakal ulumin adiyah ka annahu nur yakdufu fi qalbi. Karena ilmu mengharapkan kita berharap ilmu nadriyah, mengharapkan ilmu yang ketinggal dengan mata, tulisan ketinggal dengan mata. Wa ka'annahu nurun, kaya-kaya ilmu iku cahaya yakdufu fi qalbi, sing iso mancep utawa nyeleh teng jero ati. Nah kan niku ngerti kula sanjengaken menika
Laisal ilmu kasratul riwayah. Ilmu itu yang bukan banyak riwayatnya. Nggih, aku belajar neng kono yo belajar, golek neh riwayat belajar neng kono meneh, golek riwayat belajar neng kono meneh, golek riwayat. Laisal ilmu kasratul riwayah, bukan dikatakan ilmu ketika itu hanya memperbanyak riwayat, memperbanyak cerita. Lek kon cerita pinter, golek ilmu nang kono, ilmu iki, golek ilmu kono pinter. Tapi bukan itu yang dikatakan ilmu. Yang dikatakan ilmu apa? Ya dufu fi qalbi, ilmu sing mancep iso nyeleh teng jerone adiwi lho. Nggih, teng jero atine dhewe sing mancep iku sejatinya ilmu, bukan cerita. Dadi ilmu niku sing saged mancep niku bukan ilmu fathul jari. Terus fathul jari. Fathul jari itu ilmu jarini. Jarine kae mung jarine tok eneke. Dadi ilmu sing mancep ning jero ati itu betul-betul kita pelajari. Ngoten niku. Itu yang dikatakan hakikatnya ilmu sing iso ning jero ati, sing iso madangi adewe teng dalem ati niku arane ilmu. Dari iku wau hakikat akal untuk menerima ilmu, yakni sing pertama adalah sifat, ya, sifatnya manusia. Karena sifatnya manusia itu harus beda, kita harus beda dengan hayawan utawa binatang. Ojo sampai adewe punya akal tapi kelakuan binatang. Kita punya akal tapi tidak digunakan, bahkan melebihi binatang. Kadang-kadang kewan itu dimong sepenak. Contohnya apa? Bebek ngerti culne niku isu kan wis buwaris dhewe, gak mencar. Ini tel buwaris bebek niku. Engko wayahe sore ngoten niku bebek yang buwaris nang mlebu kandang tel iku. Ora kaya menungso kadang-kadang. Isuk dicul niku lho wis sebul parane mbok nanti wayahe balik ora wayah. Kan ngoten niku. Kira-kira niku apik bebek apa apik wong? Des apik bebek apa wong des? Jadi kita harus bisa menilai mana akalnya, ampun harus bisa membedakan yufarriqul insan syairul bawaim, bedani antara manusia dengan binatang. Niku akal punan akal. Wasani langsung nomor loro bahwal ulum allati nakhruju ilal wujud fi dzati tifli. Waya utawi akal al ulumu ing pira-pira ilmu alladziina rujukan metu ilal wujudi ing dalem wujudi fi dzati tifli ing dzate bocah. Yumazib jarul jaizati wastilahuhu mustahilati kal ilmu bi anna sunaini aksaru minal wahid anna sasul wahidul yakunu bi makaini waktu wahidin wa walladhi ana. Jadi ngeten, sing nomor loro ilmu sing metu untuk wujude bocah cilik nggih. Dadi kita harus tahu akale diakali wong tuwek, endi akali bocah nggih. Jangan samakan, ojo menuntut anak supaya berakal seperti akali orang dewasa. Ini mentret bocah cilik kaya wong tuwa ngoten niku. Kan ngoten niku. Jadi ini sebagai kita wong tua lah ya, sebagai orang tua, jangan menuntut anak supaya bisa berakal seperti orang dewasa. Karena apa? Akali bocah niku ngoten niku kadang-kadang enek wong tua akali bocah sing yo enek. Kan itu. Makanya lek akali bocah delok niku dasar bocah iki ngono. Lah kok delok bocah kediri sakmono kok bocah awake sak kebo pikirane rung pecah. Makanya lek gudi rata duwe akal bocah mawon. Awake sak kebo pikirane durung pecah, jenenge bocah. Nggih. Jadi jangan samakan, jangan menuntut anak supaya akalnya sama dengan kita, ngoten niku. Karena akale bocah niku benten. Al-mumayyizu kan bener bijawa sisa iroti
kang beneh ing perkara kang benang wa istihaluhu ing dalem mucale mustahilati lan perkara kaya dene ilmu. Nah, jadi ketika bocah iku wis beneh nggih, perkara endi sing wenang utawa wenang iku baru diingatkan. Makanya pentingnya ilmu teng mriku. Endi sing oleh, endi sing ora oleh itu perlu diingatkan. Nggih, sing nomor 2 niku masalah niku pembagian akal nomor 1 yakni tentang sifat. Sing nomor 2 ilmu sing metu wujude bocah niku wau. Nah, sekiranya bocah kita atur supaya nih dadi bocah beneh. Endi iso bedakne yufariku, bedakne endi sing menang utawa sing boten menang, iki oleh nak, iki ora oleh, itu mulai kita atur. Ngono niku. Dadi ora dijiarne mbok oleh mbok ora kuwarmu, sing penting bocah wis mangan, disangoni kon dolan. Boten, kita punya tugas mengatur anak. Makanya enten pujian-pujian niku bocah cilik dolan ngaji lan boten sakup ke masrane Pak Kiai kan ngoten niku kan nggih. Niku lha ra iso pasrah yo akhire yo sebulah tenan kan ngoten niku. Dak iso kula sumbeng ngenten iki kula gadah yoga yo tak serane Pak Yai meneh. Wah, aku iso ngajari ngaji tak ajari dhewe lah tak wis tak gula wentang mboten dados. Kan niku. Sing jelas kita pasrahkan ke orang lain. Kenapa seperti itu? Karena kita niki napa adewe niki lek kon ngurus anak pasrai anak mboten sanggup lah anake dhewe. Kadang dikeken ngeyel kan ngoten. Iki lek nang omah bocah iki ngeyel pol iki dikon raknek nang omah. Tapi lek sampean titipne Pak Yai bocah iku sawane ngeyel blas. Kan rono yo budal dakwani. Kan ngoten. Kan rono yo budal rakyat ngembet kan itu kan budal. Itu bedanya. Nggih. Pokoknya gelem ra gelem bengi iki kudu setoran apalan petang baris. Kepiye carane ya hafal petang baris. Ngoten niku. Nggih alhamdulillah nggih. Bocah-bocah teng mriki pun sekitar pinten ngaji. Sekitar 50 hari lah nggih. 50 hari sampai 50 harian. Niki mbak-mbake pun ajeng katam kitab Aqidatul Awam pirang ayat Nduk? Pirang baris. Karek petang baris meneh apal satu kitab Aqidatul Awam. Iku yakin sampean golek cah semono ku sing apal kitab Aqidatul Awam ning kene. Angel kan? Karena apa? Ya itu tadi istilahnya dia punya rasa takut di sini tuh, punya rasa takut, punya rasa segen. Ya lek ngomah lho, apa ya wedi karo bapake. Lek kok bengi tak setoran apalan ora bakal hafal, demen jajal ra iso ya. Tapi lek ning kene gelem ra gelem tak seneni mangga ngoten niku. Karena punya rasa segen, punya rasa takut. Di situ makanya kita harus menitipkan kepada orang lain. Ojo mentang-mentang iso ngaji, penting diajari ngaji dhewe nang omah, kan iso pinter-pinter dhewe dak dadi. Niku. Lah ngopo sing ngkremi beda? Sing ngkremi beda. Lek sing ngkremi bapake dhewe kadang-kadang bapake ngkremi kadang tenanan kan ngoten niku. Dadi akhire ya rada-rada kopiar. Niku. Jadi bocah iku senggone kudu iso ngerteni endi sing apik utawa endi sing wenang, nggih sing oleh lan endi sing boten oleh dilakoni kudu paham. Lah sing nomor 3 ulumu tastabatu minat tajaribi, piro-piro ilmu kang den alap saking penjajalan. Nah niki kadang ilmu napa hakikate ilmu termasuk hakikate akal laksamu ilmu penjajalan itu biasanya sing kata ilmu Jawa nggih penjajalan. Makanya wong Jawa pin gampang niteni iki sengger laire Selasa Kliwon iki pasti ngene iki sifate ngene iki lakune iki lek wong Jawa kan ngoten niku. Dadi ilmu niku pun dititeni kali wong temen biyen ngoten niku. Makanya wong saiki kadang-kadang wong sandong zaman saiki nah iku mitos, iku ilmune wong zaman biyen. Saiki zaman modern ra ngono kuwi. Tapi lek sampean pengin jajal, lek pengin cilaka tenan yo jajalan. Kan ngoten niku nggih.
Jadi hitungan-hitungan wong Jawa niku pun dititeni ka jaman biyen, wis dijajal. Ya, penjajalan akhirnya timbullah ilmu. Kan ngoten niku. Iku jenenge ilmu yastafadu nanti mau hilang. Ulum tastafadu min tajaribi majaril ahwal. Jadi ilmu sing dijikuk dari penjajalan daripada tingkah lakune menungso. Wah, paling dititeni jangan paling gimana ya niku. Nah, iki lek Selasa kliwon iki lakune pasti ngene iki. Kul golek meneh nek ana iki Selasa kliwon delale ya padha. Kan ngoten iki. Delale iki Selasa padha ki Rebo pon yo ngene. Akhire dadilah timbul ilmu. Niku lho. Dadi mereka itu tidak hanya ilmu iku syukur gawe. Wah, iki Selasa kliwon sipate ngene-ngene delale sampe maca, wah, tenan yo pas karo aku delale ngoten niku. Ayo sudah sampai dulu misalnya enak dulu apa perbintangan bintang Aquarius bulan niki ngeten niki sifatnya ngene iki delok wah ilmu iki jen pas tenan karo aku delok cocok karo niku. Dadi seperti itu. Dadi ilmu penjajalan iku ilmu sing goleki pira-pira telangkah laku jadikan siji nggih. Oh lakune begini sehingganya timbullah ilmu. Itu jenenge ilmu penjajalan daripada beberapa tingkah laku manusia. Ngoten niku. Fa inna man jarakahu tajaribi wa dabtahul madahib. Sehingga apa? Timbullah beberapa mazhab. Enten mazhab Syafi'i, enten mazhab Hambali, enten mazhab Maliki. Nah, itu karena perbedaan ilmu niku mau. Nggih, perbedaan ilmu beda pemikiran. Datang Indonesia tuh banyak yang menggunakan ilmu Syafi'iyah. Ngoten niku. Mungkin di Arab Saudi menggunakan mungkin Maliki, mungkin Hambali. Nah, itu berbeda-beda. Terus sama aja nyalahne wong. Ngoten niku. Misalnya Imam Maliki misalnya menggunakan nopo salat subuh niku doa kunut, nggih, doa kunut. Lah dhewe doa kunut niku kan bar rukuk nggih. Bar rukuk niku kita doa kunut. Nah, lek Maliki mboten saderenge rukuk niku doa kunut. Nek kira-kira pripun sampean kira-kira pas enek imam, nggih, delale imam iki mazhab Maliki. Ngoten niku. Pas terakhir mau Fatihah terakhir langsung mau menang Allahumma hdini. Sampai bingung kan itu. Padahal itu beda madhab kan itu. Makanya kita jangan selalu menyalahkan orang lain ya. Didik kai salah, didik salah tidak. Kita punya mazhab 4 yang mungkin berbeda-beda. Itu karena perbedaan akal. Ya. Niku. Sing penting ojo sampean akali. Engko wayahe salat, wayahe sembene sampean akali. Akali tentang pinter tinggal-tinggal dhuwur rene wong 3 rakaat wae lah rene sing ngeruh. Nah, ngakali kan ngoten niku. Nggih. Dan gawe rubatan kan kali itu. Yang penting ngoten niku, kita harus tahu perbedaan. Perbedaan itu mboten napa-napa, kita beda dengan yang mboten napa-napa. Sing penting mboten nyalahne. Nggih, mboten sampean salahne, yo aja elek-elek beni. Karena itu mungkin perbedaan wis beda apa-apa mlaku murono ya wis tak mlaku rene wae. Ya ngoten niku mawon. Karena Islam itu berbeda niku indah ngoten nggih. Perbedaan itu indah. Ngoten. Dadi sijine seneng kunut, sijine ora ya ora apa-apa. Kunute saurunge rukuk, kunut ya angsal, sabare rukuk nggih angsal. Wong golek dhewe. Kita mengikuti mazhab masing-masing niku. Termasuk perbedaan mazhab. Yuqalu dan aturaken annahu akil fil adati wa man yatashibu hadha sifat fayaqul innahu qabil amrun jahilun fahadan faul akhar min ulum yusamma aklan. Nah, termasuk innahu akilun, sesungguhnya wong sing duweni akal ing dalam kebiasaane iku iso nyifati ing pira-pira sifat. Nah niki nggih, wong sing menggunakan akal nggih
menggunakan akal kok akal digunakan berarti iso nyifati piro-piro sifat. Mungkin sampean sing duwe anak loro telu mungkin sifatnya beda-beda nggih niku. Lek kula anake siji dadi sifatnya bangga siji, tapi lek anake loro kula yakin saged bedana. Termasuk orang yang berakal niku wau iso bedani beberapa sifat. Ya Allah, kula niku ngingoni bocah kira itu sifatnya beda-beda. Iki supaya gampang jogetan. Aku yo terus gampang jogetan sapa? Siji iki wong ngeyel. Aku yo terus gampang ngeyel sapa? Senajan to aku ora tek campur ngendino paling pas ngaji pas sapa. Iki wong rada wangel. Lek nang ngarepe mantuk-mantuk ning buri dangak iki ya enek. Ngoten niku. Itulah sifat gitu. Dan kita harus napa istilahnya tahu sifat-sifat tersebut carane wong iku kepiye ben iso dadi apik niku. Dan niku mau termasuk wong sing gunane akale harus bisa membedakan beberapa sifat. Ojo sing penting kudu manut aku gak iso. Nggih. Wong niku mboten saged ngoten niku. Wong sifate kae ya rada atos. Dadi adine kudu sing nyifati sing rada atos. Sing kae ngeten iki kudu sing nyifati sing ngoten niku. Ora kudu lho kudu ngene iki lho, ndak iso lek ra ngene iki. Ndak iso. Nggih, karena kita hidup berbaur dengan masyarakat harus bedakan sifat si A, sifat si B, sifat si C itu berbeda-beda. Kita kumpulkan kudu iso nyifati. Termasuk sampean wong ratek ngingu santri, dadi iso kudu nyifati anak-anake disifati, disifati no pripun, sifate pripun disifati sehingga nih saged gula wentah teng anak. Ojo dibeda-bedakne. Kalau bilang kakangmu wong wajin awakmu ki angel ya rairan sampean banding-bandingne. Lek sing domong angel susi malah nemen. Lho, nggih, malah ngrujak malah tenanan. Jangan dibanding-banding disifati mawon. Kesifate ngenten iki kudu sampean nglampahi pripun, kesifate ngenten kudu nglampahi pripun. Dadi disifati anak-anake supaya menjadi orang yang baik. Ngoten nggih. Ar-Rabi'u utawi sing nomor 4 anna tantahil quwwati tilkal aziza illa ya'riful awaqib umur wa yaqa'u syahwat dammati ila ladzatil ajilah. Nomor 4 iku anta tantai tinggo tutup kuwatika ing kuat sira tilkal azizati ing keagungan ila ayya'rifa sehingga weruh awakibi ing pira-pira siksa wal umura ing pira-pira perkara wayak mau lan tumipek asyawati ing syahwat addaiyati kang ngajak-ngajak ilal ladzati maring keenaan. So nomor 4 kita harus tutup ing dalam kekuatan kang agung sehingga adewe ngerteni endi siksa lan endi perkara kang ngajak syahwat sing enak-enak. Nah, kan itu. Nah, termasuk akal niku wau adewe kudu tutup anggonipun menggunakan akal. Ora kok tutup ngakali gitu nggih. Tutup menggunakan akal. Aja nggih, aja ngakali, nek tutup ngakali repot iki urusan ini. Nah, tutup menggunakan akal, akalnya ditutupaken sehingga adewe ngerti endi siksa lan endi perkara endi syahwat selalu yang mengajak kita dalam enak-enakan. Ya Allah, jadi syahwat sing arane syahwat niku wau pasti ngajak sing enak-enak. Yo, niku syahwat nggih. Sing golek perkara enak, perkara mangan enak. Kadang-kadang ibu-ibu ki enake mangan opo ya mesti syahwat ya mesti. Nggih. Senes nafsu tapi syahwat. Niku sering-sering nonton niku bapak-bapak nggih enten niku nggih. Kadang pikir enake ngopo ya ngoten. Mangan enak opo kan niku. Nggih, niku termasuk syahwat. Nggih. Jadi kita harus bisa mencegah daripada syahwat, harus tutup anggonipun gunakan akal termasuk endi iso ngerteni endi siksa, endi surga, endi neraka. Kan ngoten niku nggih. Harus paham iki jalan menuju surga, ini jalan menuju neraka. Kudu harus paham tutup anggonipun menggunakan akal. Ngoten sing sae termasuk itulah hakikat akal dan pembagian akal. Ngoten nggih. Ngoten mawon boten kata-kata pilihan tentu putih kawula ngatur pangapunten kawula akhiri
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.